Nek kaya dheweke uripe santai, ndek duit karo ora ndek duit tetep seneng. Uang kok do penak ya, uripe anane kurang karing wae. Urip yo ge kepenak ora ge mumet. Ti awake kok koyo mambu kabel kobong, Pak? Ndak iya ya. Wong nyong entes adus ke. Pancen hoo kok ora ngaku. Sus, piang ngrasake mambu kabel kobong apa ora Siti? Hoo ti mesti piang raat minggu ke. Alah, pancen do fitnah ke karo nyong. Wong cetha-cetha mambu wangi ngene. Anjo buktekake wae nek nyong pancen mambu kabel kobong. Priye carane mbuktekake? Ha tuku kabel njuk dobong, njuk tuku nandi. Hanco nek atuh kabel nyong genah. Hanjo langsung mangkat iki, ramang kesuwen. Jojo. Cerikis dete, jan cerikis deh semang nyeret barang. Salah semangarani nyong menika kaya mambu kabel kobong. Hanya iki kabele dobong arak padha pura karo ambune awake nyong. Ndi tak dobong, ndi sis? Re, Nyareke. karo tutupi. Priye, ambune padha pura karo awake nyong. Hah, jan padha karo ambune awake peyang. Ndak iya ya, ndi ndelok tak ngambu. Kok padha ambune nyong?